mrikma gandrung kok cakilan besok kapan yo megang ini marem ora iki ya tenan lawangku yang sele 10 lho kok iso 10 tak kancing bendina ora lene sing teko aku yang nganti bingung lek metu ya apik umpama mega dadi lintang kowe dadi apa umpama lintang aku sing dadi rembulan umpama ya mega kuwi dadi kompor kowe dadi apa umpama Mbak Mega iki dadi kompor aku sing dadi pancine isuk mangkring awan mangkring sore mangkring isuk awan sore mangkring terus nganti bokongku bolong kabeh ya panci kok temen iki umpama panci ya Mas ya umpama sampean Mas umpama dadi anu iki apa bedakne nggo Mas Lowo umpama sampean lho saiki kowe lek iki dadi kompor kowe dadi pancine umpama Mega iki dadi ondo umpama dadi ondo bos aku dadi sing nenek isu tak penek sore tak penek bengi tak penek isu awan sore bengi tak penek nganti tiba ngeplek dikinane bingung lek mijetne aku umpama Mega iki dadi kembang umpama dadi kembang lha iki seneng aku iki dadi kembang kowe dadi apa umpama dadi kembang aku sing dadi tawone isu tak entup sarapan kek iya sarapan ngentuk bar ngopi kae yo entup sik yo ora apa-apa awan tak entup ya sore kek mulai mancing ngono kae ya nyelakne delu ya tak entup ya isu awan sore tak entup terus kapanane entukku potel oh iya iso entup potel ya entupmu ki lasno kuwi gaweane Gusti Allah kok iso potel saking semangate mungke ceklek ora ceton masuk ya wong iki tawon lek sore penglihatan berkurang oh iya lha iki umpama diajeng Mega dadi ambulan kowe dadi apa piye balenono dadi ambulan heeh wis ora kowe ambulan lha iso yo cinta itu harus sehidup semati senasib sepenanggungan cuma senenge tok cinta itu wani lho tapi aja ambulan to bos umpama Mega iki dadi ambulan kowe dadi apa umpama aku dadi mah aku pokoke lek iki dadi ondo umpama dadi ondo ya tak penek bos isuk sariawan bengi tak penek terus nganti keplese umpama dadi kembang umpama dadi kembang aku dadi tawone isuk awan sore mentok ngentup tit umpama lek ngentup ora tit ngono lah piye Mas piye kalem kok detus masa muni tus ngono Mas ngentup iki umpama lha iki lek umpama Mega dadi ambulan kowe dadi apa ogah aku dadi saiki giliran umpama awakmu ya wis ora apa-apa piye umpama Mbak Mega ki kompor aku dadi pancine isuk mangkring awan mangkring sore mangkring isuk awan sore alah ya tak pangkringi ayo kompore mriki gepeng kuwi nah aku pokoke sembarang pas kok Mas umpama Mbak Mega iki dadi kembang aku dadi tawone isuk tak entuk awan tak entuk sore tak entuk isuk awan sore ayo ngentup ngono lho ping 3 men kowe aku sing pisan lho aku kowe kurang berani kowe idune lemper iku lah aku pisane ceklek kok ping 3 mangkane apa-apa ki jamu dadine cara entup ya iso menjaga kesehatan ngono lek dadi kembang terus umpama Mbak Mega iki dadi ambulan ya jelas aku dadi sopir lho iso no lah mayite lho kowe pas ngono soalnya wong loro ki sing kaya mayit sapa lawa aku kaya mayit kowe kaya batang iki jan bejane ambulane mek momot mayit karo batang rumah saku ora cetha umpama kowe ngemot batang maksudnya piye aku ki ya latah aku ya ngono iki ben ngaturke puisi wah apik iki kowe kono Ki lagune mboten angel kok pundhutanipun para bapak perangkat niku ngesake lho.
sang pate sigro anot Aku mau krungu panitia ngersake pupu sing nelongso karo Lestari. Lestari saged nggih Lestari. Dalam? Lestari. Nggih Lestari. Nah, sang Dewi katon nglam-lami cahayu. dadi tindak pundi orang ngono lho Mas kenyapa to kesung ngrusuhi kaya sing dan-sindeni Wo alah njaluk ngombe. Lek mbok bondo to kok njaluk ngombe sinden iki lho. aku lek rame kok Mbak Sendur ra lho kok iso Yang apa? kok iso Lah kowe iki wong lanang ra tanggung jawab ngentuk kene njaluk emik lho. iso cop Lagune Lestari ya. Lestari bos Ah. ya Lestari negeriku Lestari dudu kuwi sang Dewi katon lam-lami kuwi lho sing bener Ngaren tindak wae Mas numpak tak iki rondo kempling ya aku kok melu lewah to. Aku anggere nyawang cah loro ki kok slewah to. ora Sitok gedhi sitok cilik ngono ta. Wes ngene. Ya disiane. Aku sing apik awakmu Pak aku. Dah, lain perkara Ngene gembul sing basa Jawa, kowe sing bahasa Indonesia penontonnya bahasa Indonesia. Kowe basa Jawa. Oke, aku wong Jawa. Para hadirin hadirat semua yang berbahagia. Para pamirsa sedaya ingkang berbahagia. Ya, apik Mas. Apik. Berbahagia ki Indonesia lho. Lah Jawa ning ndi? Kowe kok kalah karo Ejes lho, bahagia. Oh, Iya. kacek didik ra apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak kalian ibu-ibu. Apik. Enek kaliane. Iya, iya. Di nuansa yang berbahagia malam hari ini, Ing dalu sakmenika Nuansa. ing nuansa Kosok. Kowe iki ada to kok beli tak gorene ora ngerti nuansa senene Pak Mardi kowe. Mas di nuansa yang sangat berbahagia malam hari ini, ing kowe iki ya iki gembul ya ngawur nuansane kowe dhewe iso ora nuansa iki apa? nuansa itu adalah suasana utawa ing suasana lah dalu sakmenika lah Melelet kaya. masih dalam hati yang sangat berbahagia. tasik teng jroning manah ingkang berbahagia. Lagune Lestari. Bersama musiknya campur sari Cakra Budaya Indonesia. Sareng campur sarinipun Cakra Budaya Indonesia. Ya, ya. Ada bintang tamu yang sangat luar biasa, artisnya Kota Blitar. Enten Lintang Dayoh. Jawa lho kek. Ya ora lintang dayoh ngono lho, Kak. Wih. Artisnya ibu kota iki ora kok lintang dayoh. Lah terus Bintang tamu Bintang yang sangat tamu. luar biasa. Artinya, loh, tapi ya bener ya, bintang Jaya sing njobo biasa mawon. Ora cetha. Yo, Lestari. Lestari bersama Cakra Budaya Indonesia. Coba di kolaborasi deh kayak ngapa? Kontrol. Yo. Lestari ya Mbak Mega. Bersama Cakra Budaya Indonesia. Malam hari ini bersama wartawan Indonesia sangat berbahagia. Motor semangat. Madepor ini Pak.
iki cara duet ngono aku pengen. Apa gembul apa lawa sing duet? Manut sembarang niki wong nika nggih pinter nyanyi kok ndian. Manut panjenengan. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mega. Yo kula. Jambu alas kene. Oh nggih. Terus apa ke? Dewa Tresna kene. Terus Siang Pantoro Ratri ke ya kene. Dewa Tresna nggih. Dewa Tresna. Wis didueti karo anu adik ipar. Ya. Adek Ipa. Ah, lah kok ana dadi bojone iki aku. Oh, no ta. Tenan, adik apa kakak to? Kowe lho, apa? Wong weyi aku klobot lho kok ngarep Aja. nikahe lho. Kok dadake tuh kobot barang kok ta. Lek buku aku le. Pripun Mas? Ojo rabi. Enggak, anu saiki sapleh bakul kopi nyedeki mulang sapi. Wong kardene kuwi. Kayak sepelan karo pendangi kuwi kok pisan. Diaturke Dewa Tresna ya. Dewa Tresna. Mas aku gembul ki. Iki mau ya sego sopir dhewe. Ya, banyak ya kuwi kemajuan. Lah, kenang ra, ayo. Lah. Kowe kok nyopir ra gelem akhire dhewe golek sopir dhewe. Lah kono muni sopir sing gratis sak bu. Mau adat sing wis ki sopir kok nyopiri sinden, kayak sindene ki jen. Visi dadi bojone adat sing wis. Amin. Beri kamu. Yo, lagune. Ayo, Dewa. Tresno. Suaramu rada gede sithik. Dewa Tresna. Oke. Cah loro ki jan pasangan ideal. Ideal. Iki cara anu no, Cara apa, Mas? cara apa jenenge pasangan nu disawang ki serasi. Serasi. Dadi lanang ya ora pati dhuwur, Ora pati dhuwur. dhuwur. Nggih. Sing wedok dideke ya ngringin sungsang dijejer iki apik. Apik. Beda lek iki jejer kowe. Lah kok iso, Mas? Ya padha karo Mekan nyanding wit kambil no. Lho, nyinek wong lan Mas tamu itu, sampean ki yo. Kowe iki sikilmu ben rada imbang karo sinden-sindene ketoken to wedokan. Oh iki paweane Gusti Allah sampurnaning manungsa ki umate yo kaya ngene Mas. Dadi kowe pengen sampurna. Kok iso-isone lho kowe? Ngene Mas konsep. Sempurna. Ngene konsepe ngene Mas, konsepe ngene, sing ngene konsepe. Apa? Wong urip ki dijatah anane rina mesti ana wengi, ya to? Anane mlumah mesti ana murep.
onone endek mesti ana dhuwur. Ana bersih dusun, Ya mesti ana sing ora bersih. Piye Mas? nah sing ora bersih dusun ayo gendang bersih dusun. Ngono. Ya ngono lho dongane. Iki cek dusune lek sampe kelurane ra nanggap ya malu. Ini sih mau kita bawa bulu baca balakan Wah, sing ngadeg ngene iki gong Cinane semangat gor. Ya ya sesuai no. Lho, kowe ora ngerti nek Mbak Krisni yang ki Cina. Cina. Lho. 中凤，你这瓦西我是我看，快学的讲讲呀，我这我是吧，快学的讲讲，这我这瓦西我Jetli. 这么是我做那这瓦我快学讲。 Kowe nek Cina apa kok ngeden kowe nek ae? Ini loh. tenaga dalam buat Cina ini musuh bos ini. Kungfu. Iki lho, omongan cara Cina Krisni karo lawa kuwi ya. Iya ndape iki apik. Ya petikane. Iki kudu dirungokne ora iso. Jetli. Ora iso balenya. Tunggu. 宝宝姐姐， Iso ngerteni kowe? Wis tak warai bolak-balik lho kowe ya. Piye-piye warenti. Mbak Krisnia piantun Chinese. Chinese. I am Chinese. Oh iya. Cak bahasane balik nih. Bahasane kowe sing ngantekne. Iya. Tunggu lah, cuy lantong. Hei, apakah kamu wanita yang sungguh cantik menurut jarene wijarene? Itu I am lanteng. Qing Qiao. Itu lanteng. 谢谢。丈夫你丈夫记住，冷淡我这。 Tapi apa lek tahu wong bareng tak utang. Rasanya aku ada Modar. anu ada kuning kae kok Taiwan. Kowe jan melu pisan itu nyepote mic lho. Ngono kuwi basa Cina ning perbedaannya bahasa itu jauh. Aja dipadakne ya Allah intelektual iki bahasa internasional iki perlu. Walah, uripmu ning seril. Bakake muni. Intelektual lho. Potonganmu iso intelektual. Eleh, aku ning ngesoril rile mau ketok mau cilokne ngono ya. Aku warga kene. Lah pokoke iki ya dirayu. Heeh, dirayu. Mau sampe ngomong apa? Coba nggih bawa. Aku sik terus bar kowe. Iya, bisa rayu kowe. Iki tak tani Putri Solo. Pelok neme Mas. Putri cantik. Putri Solo wono. Dung wong ayu. Srisek. Kaya ngene iki lho. Telisik sing obah. Mek sikile tok. Loh, iki Srisek zaman sekarang, zaman now, zaman Gen Z. Lho genset tok sing obah bokong karo Genset iki karo bokong yo seneng aja. Rasane. Apu janeng ati. Kowe iki nyapa ning ngono kuwi. Ngono nutupi sinden-sinden ngene iki no. Randi aturan. Ini goreng Wong lene bawa ki romantis. Bapakan romantis. Lele malah linglidunuk lho wong cara dikualat. Wah, tapuki pisan ireng. Kok ning kono tase bunda iki lho ra ketok. Enek syuting ning kono kene delok kene syuting ngeling-lingi sinden sing ayu-ayu. Ayo. Iya. Kaya nesu ta ya. Ya. Andi. Apa ta Kaya Ayo, Dek. engko tak landrum dhewe lho ora pecos. Wong kaya ngene wong nandang asmara. Iya, Mas. Diajeng. Injih Piye kabare pawartamu? Kula sehat kan. Sehat ya wong ayu ya. Setun subure kaya ngene iki. Iya iya. Pertamane lek sae Kang Mas ki. Oh iya. Ngono kuwi apa ya tenang. Lah masamu aku dadi wong lanang tanggung jawab. Apa masane kowe tok sing tanggung jawab? Lho wis aku tok. Lah aku sing nanggung kowe sing jawab tok ngono lho. Ya lebonane ngono. Tekan ndi Mas? Dong dewa Jawa ta. tung. Do dewa. Oh, galak deh. Jawa Agung.
welasono Oh cakile metu. mrikma Gandrung kok cakilan. Besok kapan Lek diuyuhi kan jejer lan wong mandhe upamanya nira nakoda tanpa prawu sasat sarah den jaladri yo nyidam sarias Aku Cakile mau jawane. kowe dapuk apa? Lah yo. aku jago nyakil sirku ya ingok-ingok no. Beh, Pak Bedunduk Lah, iya, geragapan no bos. nyapa Nyapa? Ora nyakil neh. nyapa Nyapa? Beh, kentongan desa ning ale. kok senengan desa ya Lah padha karo sini pojokan ki lho. ya ora sakmono banget Iki mau bawa dandan. ha iki umpama Mas Wawa Mas ae ya kaya ngopo kaya ngo tanjakno bawamu Sampeyan jajal kan modern. Lah iki wis bawa Lah ya modern ya Mas ya. Kuat ora? jajal Ya Mas. Paman. duk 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 Paman. Kuwi pamanmu kok piye? Apa wartane dalan ning dalanan kewong mati luput pisan kena pisan hop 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 Kita wis grogi karo iki kowe. wah tenan Nyapa? kowe iki wis bawa kleru mati neh lho. Lah kaya ngene iki ya Bas, Bas. Iki masane lenganku. Kena pisan Digandeng. luput pisan kena pisan tenan Bas saiki Bas. Kena pisan piye? Nyapa? Luput pisan kena pisan Bas, Bas. Kaya ora lho kowe iki wis bawa kleru kuwi ya palaran ya nyok rabo paman ora sing tabu iki notoni mati tabuhi bledru pisan ki man Asang ngene. Saiki gandrunge ditutup nih sesuk. ya oke Paling gandrungmu iki kowe susi kaya gandrung aku lho modele iki. piye apa Gandrung kok paman-paman iki. lek sing jantrung lopo kene Masane kene maca ayu paman. Bajing loncat. Ya, pundutan saka wewengkon Nggih. Mojokerto. Nah, jadi iki mau sapa ya ngersake bajing? Nah, sing bajing kowe ya, Le. Nah, Kayak kula pancen spesialis bajing. iya ayo bajing barang-barang cepet Joget ya, bajing. joget. Tembange bajing loncat. Intro, cangkrik.
bajing loncat digarap cara Sunda. Waduh loncat-loncat tenan bae bajing. Lho ora apa. Lah iki kehidupan ki ngono kuwi. Jan kita dadi bajingan tenan kowe. Lan joget iki mbok dipaske kendangane nek gonge nek kenonge mbok dipaske. Tak pasne kleru bathuke sing nabuh. Kowe iki kok ya kaya ngono. Dadi jogetan ki enek rumuse. Contone kaya gembul ki lho. Masuk dibuka dijunjung di gua. Masuk dibuka dijun kowe iki menengo sik. Kowe iki ngono. Kowe iki dicontoni uga. Masuk dibuka dijunjung di anu tanganmu ketokane lho Mas.
Kowe menengot ben dicontoni kuwi. Bocah menyen kurang ajar. Nggih, nggih. Masuk dibuka dijunjung dikuat tulung dang ding tung dang tak tung trut kowe pengen tung trut ora Aku pengen tau. contohnya kayak gembul masuk dibuka dijunjung Ditung cerut. osek ta Kosek kuwi kendangane dhewe. rungokno kowe pengen tung trut Wah, kowe jane. masuk dibuka dijunjung dikuat tulung dang ding dang tak tung trut pengen ora pengen tak pengen Delok cerutmu malah. kowe pengen tau nggon kuwi Pengen. Yo. Ya piye? Lung cerut ono golek nggon sing genah wong ben ro kabeh lek kowe iso tung trut nah Kadung rata. masuk di aduh sikile aduh Tangane. Ayo, tangane ning kene. Ayo. masuk aduh sikilmu cepet Ndase lho, ndase. Ya to, Pak. Wong nari ki nek rumuse. Benakno, ora iso. Mas. Tangane dicekne lho, Mas. Ning ora enek mek guru mek masuk-masuk tok. kowe pengen tung trut ta Pengen Ayo. tung trut. ya kene Lek umpama tak anu Tung cerut. Tung cerut. Ya oke ora apa-apa. Mas aku malah wis kapan-kapan tak warai dhewe kowe iki anggen. anu sapa jenenge Intan nenek Enten. tidak ngirim ngasto sopir nah Ya, tapi iya. sopirnya dijak munggah kene ya aja ta ya kene gawe spot sing apik C minor. Wanu Rale Mas. wis ale tapi ya Oh, ya anu nggih kae lu jira lu tane ya. yo Mas Tana pelok bem Mas. Ya, kaya ruru ae. Lu jira lu sapa Mas? ya sakmono yo Wasuh mawis tolo bala sakolo. Sang yai angrak toto sesaji. Kanggo sana dan nira asung apa puja meminta nugraha saking iki ila puja aden nira asung prato winatuwa berkah basuki mono kang bace atite kang ala bakal ketara sesanti rahayu wates negara tetap jaya. dan wajahku Intan wajahku joget ini kok pantes ta angger sing nembangi gembul kowe iki wajahmu ceria Doher. tondo Tresno Ngono ya. cinta tumu sing lahir lan batin. Alah ora. Aja kaya ngono to. aja tau lek ngono aja kaya Kowe mau isuk tak tukoni kopimu. Aja kaya Nyapa salahe dhewe. Wong tresno ki ora mek trimo, aja mek sia-sia wong tresno ki ora mandang mung dedeg lan. Nek tresno kok ora gelem nyupiri aku. ya kowe lek disopiri ngongkoni norno gonen kae gonen ngono Ora lho, anu lho angger nyopir anu aku ndekno warung bakso nasi padang terus bareng Kon bayar. Lah tekno ora lek disopir wae oleh barang mamin aku saiki. Yang ini iki lho. Jare tresno. Oh iya, tresno. Tresnoe berkorban apapun demi yang dicintai. ngene Alah, aku wis berkorban apa-apa entek bebek entek meri kowe ra blas. Eleh ngene iki mek perkara badokan sapa sopir sapa ora di mobil di ora iki lho. Ya terus? Mbok kaya aku. Nyapa? Gandol truk lho. Kok ora duwe apa-apa kok. coba bul Dalem nek kowe tresno buktekno ngantek tresnamu ki paribasan pedhot gulumu C minor Mas Jovan, C minor. gulu Ojo. Pangamu nak. C minor. bisa Tresno iki dudu mung dalan. wong rayu Iki mau apa musim longso apa cinta tak terpisahkan toh? Lah iki piye? Oh ya kleru saya kleru. Apa iki sakdenane? Mas gak ono sing lho. Apa iki sakdenane? oh iya
tamu. Suarane kaya ngono ndahne. Lah jare kok Dahnya barange. Takdirku sing jawabke wong ayu sing paling tak tresnani. Ora ana wanita liya kejaba mung kowe wong ayu. Paribasan lintang kae kalah sumunar tinimbang pasuryanmu. Masa Aja jadi kita Kowe tau ngrayu cah wedok dikuaplok ya kowe. Oh ya. Sliramu beda ati beda lambe. wis kadung mati rasaku Kita nanam kurang. kang wis rungokno tangisku Ya Allah Gusti. becike kowe lunga saka uripku Pari. kleru nyuk, kleru iki lho. matamu lho matamu Soto yo ngawur aja to. Paling Kancane tanggapan bar botol lagi ikes nek matak-matakne. ya kan engko gek njaluk sepurone wong sing riyo pupuse nelongso iki ya. Nggih. Oke, nek ngono dihitung 1 sampai 2 juta. Lah isuk Mas. 1 2 3. Cekok. Ya sing pintan. Yen sliramu wis ra tresno marang wong kakang, luwih becik kowe mampu wong ayu. Aja kok kowe kakang cidro marang tresna. Gusti kang Maha Uga paring pangampura marang sliramu. Ya Allah Gusti. Opo sifatmu saiki
gawe, kok sik ndelok. Iki sisan gawe mumpung pundutan tak rangkep iki saka Pak Suroso. Dadi